isin aku. Lah aku lo paringi mik terus dikei dhuwit iki. Wah. Lah kira aku mau bakul mik nika lho sing bakul. Lah gak ditampani ya tak sain neh. Mboten mengke. Apa dikira ki gak butuh tuku solar. Wah. Pak. Lah niki kula matur kalih Pak Agus Harsono. Nggih, Pak Lurah. Nggih, mboten kersa Pak, ngoten mawon. Nggih. Pak, kula lho nyuwun mboten disukakaken lho nggih. Seksine kathah lho niki. Lah monggo. Weh. Bola lawan. Sopo to lurah sing ora kenal Mary niku? Mary. Lagunya pun tergaung di mana-mana, Pak. Injih. Mary guguk kemari guguk Ayo lari-lari. Tuh tak tok Mary. Aku punya anjing kecil. Si. Aku beri nama Mary. Oke, Mary. Nyuwun sewu berarti sing anjing sinten? Hei. Lah jenengan kula timbali kok nggih munggah berarti diceluk asu kaya gelem. Gelem piye? Mbok. Piye le ana apa? Mik, Mbok. Hei. Piye? Nih, wilujeng dalu selamat malam Yu Mary. Selamat malam Byong Cangek Mbak Limbuk Dek Akbar. Aku nek diceluk Dik ning ati iso ayem. Oh ngoten inggih. Soale kan nggih jenengan sak adik kula. Sadik. Nggih Dek Akbar. Liyane ora nggo kudung, kok iki nganggo kudung apa wis hijrah iki. Alhamdulillah niki wau ndamel ngeten iki dibantu kalih ibu-ibu Pladen Tewingking golongane Bu Sri matur sembah nuwun. Niki wau kula digoceli wong 7. Iya, wijane arep ngudungi wong arep nganu brongsong sapi jane. Niki ditaleni dibuatek benike kan wingking. Niki wong 7 niki wau. Enten sing nyekeli sikil, tangan. Kok rekoso men ngono kuwi lho. Lah nek mboten ngeten ambyar kok Mas. Apik ungu kudunge ungu. Ungu. Luar biasa. Lagi iki lho aku karo sampeyan melu aku kok kudungane lagi iki. Alhamdulillah Mas. Niki wau kan kula badhe mriki wau tasik kula sambi ngeteraken ibu kula badhe berangkat haji nggih sepurane lho Mas mboten pamer lho nggih. Kang ibu-ibu sampean arep munggah haji. Alhamdulillah. Yo melu seneng, melu bombong, melu bunga. Insyaallah jeng ben kondur haji nggih badhe nanggap. Wow, wayangan. Mboten. Lho, apa? Nyetel YouTube. YouTube niki Astabrata. Ora, ora ragat menebar syukuran haji kok guru nyetel YouTube lho. Ya gak apa-apa to. Tapi tenan to, itu estu tenan apa ora ngeterne anu munggah haji tenan. Jenengan ampun mancing-mancing kok dikira aku pamer mboten. Oh, mboten. Biasa. Biasa ya. Luar biasa Yu Mary. Ini sowan kita sekonco-konco Astabrata di Desa Sombron, sowan masyarakat Sombron. Nggih jenengan nembe pisan niki nggih. Pisan Ji, lho sampean. Kula ping bolak-balik dateng dalemipun Pak Wos Sombron. Panjenenganipun hadir napa tasik teng dalem? Hadir kok ketok. Sing pundi pinarakipun Pak Wo? Pak Wo pundi Pak Wo? Apakah jenengan ingat kalih kula Pak Wo? Ada. Rumangsaku kok ora. Biasanipun bersih desa niku anu, campur sarian, sontene langen beksa nggih to, Bu? Oh, mboten biasa wayangan. Terus iki nembe wayangan. Nggih, alhamdulillah. Mugi-mugi nggih wayangan terus ya, Mas. Oh, nggih amin. Berarti pun raket kalih Pak Wo, Pak Kasun. Alhamdulillah persaudaraan selalu terjalin. Amin. Matur sembah nuwun kagem masyarakat Desa Sombron Loceret nggih Kang Mas. Nggih. Sampun nimbali Astabrata memberi kepercayaan kalih kanca-kanca sedaya. Mugi-mugi tidak mengecewakan Anda semua. Amin. Kula dongaaken masyarakat Sombron sehat sedaya. Amin. Selamat. Amin. Amin ngoten Bu. Rezekinipun kathah, panjang yuswa, rukun karo tangga. Amin, penting niku. Sing penting niku rukun kalih tangga. Hidup di desa niku penting nggih. Apa-apa saurunge dulure sing adoh teka ya mesti tanggane dhisik. Nek ana wong kepaten sing nulungi mesti tanggane dhisik. Nggih. Kula kudu rukun. Sampeyan rukun ora karo tanggane? Aku ning omahku ning Paron Bagor kono dadi wong penting kok, Mas. Oh. Aku bendina rapati Senin sampai Setu rapat terus aku. Iya. Berarti ning omah longgare minggu tok. Minggu tok, tapi minggu lawang tak tutup. Oh.
Nggo istirahat po. Jam 10 Senin sampai Setu aku nglumpukno wong. Oh. Ya sepurane lho Mas, aku dadi pentolan ning kono. Weh, pentolan apa pendilan? Pentolan. Oh, pentolan ya. Nglumpukno wong mekar kuwi lho Mas. Oh, lah iblis sih, lah kira ki. Lah sepenting kan rapat wong penting. Oh, wong penting tak enteni apa lho kok tibane mekar gitu. Lah jenengan kok guyu nggih rapat to, Bu? Kok guyu apa arep nyilih gitu. Tapi ada nilai plusnya Mas. Nilai plusnya napa? Kebersamaan lah engko nek salah siji kehadir kancane tambel. Oh. Kok nek wis enek sing betok mlayu kancane neh sing tombok. Sakne Paron Bagor ya daleme sampeyan. Nggih, masyarakat Paron Bagor, Pak Lurah Paron, Pak Partono monggo nanggap wayang, Pak. Tapi aku yo dijak to, Pak. Pak. Jurusnya terus melas-melas ngono kuwi. Mboten, Pak Partono itu selalu bijaksana. Sami kalih kepala desa Sombron. Nggih. Pak kepala desa pinarakipun dateng pundi? Saking mriki radi mleleng nggih, Pak. Aduh. Sugeng dalu nggih, Pak. Kok ngene-ngene kabeh ki gak gelem to dikek kepala desa. Pak sugeng dalu. Injih. Matur suwun nggih, Pak, suguhipun. Mang mame apa to, Mas? Lah. Takon kanca-kanca lah, aku mau tekan yo jujuk langsung jujuk panggung kok. Matur sembah nuwun nggih, Bu, sampun dimasak nih. Matur sembah nuwun. Aku menggung belas. Yongko engko nak metu ngene engko. Sampun kok niki. Oh, sampun to. Alhamdulillah, wis sampun. Oh, kotakan. Sindene 1 2 3 4 5 6 kotake kok 8 iki sing loro sapa iki sing double. 1 2 3 4 5. Oh, sing. Wah. Sing pojok. Woi nyepelekke. Mboten. Sasi-sasi Juni, Juli, Agustus ngene iki sampean ya berarti rame, Mbak. Jarang di rumah ya. Ini job-job ngene kan biasanya ruame to sasi-sasi nyedaki Juni, Juli, Agustus. Sawane ngenyek apa ngentahi? Lho. Lah aku ki apa ngetes? Bertanya kok. Heeh to. Sasi-sasi ngene iki seniman biasanya ora leren. Awan bengi, awan campur sari bengi wayang. Pamer to sampean, pamer to. Lho sampeyan lho. Pas aku rada prei ya. Aku ki takon ning sampeyan ngono lho. Nggih alhamdulillah rezeki wis enek sing ngedum, Mas. Lah ya kuwi sing penting. Aku wis dibagi rezeki, pomone rezekiku sak gelas arep njaluk sak ember ya engko kutah. Morat-marit. Nrimo ing pandu. Nggih, ngoten. Wau kula diparingi dawuh perwakilan saking Desa Sombron wonten ingkang badhe ngancani jenengan duka monggo sak mardika Pak Kepala Desa nggih kenging napa perwakilan. Aku gak muni lho, Mas. Sampean lho ya sing mancing. Aku manut to. Kok iso terus manut ini lho. Mboten niki wonten Pak Kepala Desa, Pak BPD wau nggih rawuh jagongan serandingan kali. Nggih mbok menawi badhe Pak kami tuwa. Ngendikan napa? Napa badhe laporan soal dana napa soal napa? Komentar pagelaran pada malam hari ini. Nggih monggo bebas. Monggo sapa? Sinten ingkang kapatah pakurmatan datang pepanggungan monggo. Matur sembah nuwun kagem bapak-bapak dari keamanan sampun mengamankan dijamin aman, Pak. Leres. Motor-motor, mobil-mobil, sepeda sedaya aman soalnya malingin ning kene. Weh. Bakule wakeh Mbak wau. Wah, alhamdulillah. Anu jenengan mandek riyen kersane disepoti ting mriku mawon. Mandek riyen. Wah, mandek. Pedok. Lah, monggo Pak Puji. Wah, lah iki. Sip. Oi. Isin aku. Lah kula paringi mik terus dikeki dhuwit iki. Wah. Lah kira aku mau bakul mik nika lho sing bakul. Lah gak ditampani ya tak saine. Mboten mengke. Apa dikira ki gak butuh tuku solar. Ngoten niku asline ngeten iki mboten mengharap ngoten kita dipanggil ke sini wis bersyukur pun matur suwun. Leres. Ngeten iki asline nggih namun nyenengno cah yatim iki lho. Kula yatim. Oh nggih. Dadi rezekine niki Pak Puji. Inggih Pak Puji. Perwakilan saking
Sombron. Sombron. Perwakilan saking Dan Ramil. Iso Dan Ramil. Wilujeng dalu Bapak. Nggih, sugeng dalu. Monggo Pak. Bucange. Iya. Padatan niku menawi wayangan dateng Sombron niki sok maringi ngeten iki saru lho. Oh, saru. Nggih. Pak Lurah, Pak Agus Harsono niku mboten nate. Oh, dadi nek ada priayi naik ke panggung kok ngekeki duit teng sinden niku saru. Saru. Oh. Mboten nate, Pak. Mboten nate. Nggih pun dilebet. Padatan niku nyuwun nomor rekening. Oh, rekening nggih. Nggih, mangke dipun TF ngaten. Transfer langkung sopan. Transfer langsung sopan nggih. Pak. Niki dilebet ni malih mawon. Dilebetaken mawon. Nggih, pun mangke gampang. Pak mau namuk guyon kula. Tok-tok mene cancang sakno Pak. Mangke dipun TF mawon nggih. Nomore tetep to nggih nomor HP. Kula mboten gadah rekening Pak. Mboten nomor HP kok. Nomor HP. Dados mangke dikirim langsung, mangke difoto, dijejer-jejer, difoto, dikirim jret ngoten. Niku warnane biru engko kok HP ku coklat. Diaturi kok. Pripun Pak Puji wonten sepatah dua patah kata komentar wayangan pada malam hari ini. Monggo nyuwun dawuh. Alhamdulillah niku yektosipun panitia menika saklintunipun badhe ngrawuhaken panjenengan. Menika ugi badhe ngrawuhaken Mbak Niken. Ning mesakaken penonton mosok bar ndelok kok kenep kok ndelok ning Sombron akhire dibatalne. Ngoten ta nggih. Ben beda. Ben kersane benten. Lah akhire suasana. Nggih. Akhire pikantuk sinden saking paron nggih mboten napa-napa. Niki bolo lawas. Bolo lawas niki. Sapa to lurah sing ora kenal Mary niku? Mary. Lagunya pun tergaung di mana-mana, Pak. Nggih. Mary guguk kemari guguk ayo lari-lari. Tung tak tok Mary. Aku punya anjing kecil. Si. Aku beri nama Mary. Oke, Mary. Nyuwun sewu berarti sing anjing sinten? Hei. Lah jenengan kula timbali kok nggih munggah berarti diceluk asu kaya gelem. Lho, asu niku nggih sekti lho nggih. Lho, sekti, Pak. Mak Lampir niku segawan lanang ya sekti kok. Lah nek kula segawan lanang niki segawan wedok. Dene aku ki sing ditesem Mak Lampir apa asu? Injih, niki dipun tampi rumiyin saking panjenenganipun Pak Lurah Sombron Pak Kades. Alah sampun to Pak. Pemimpin pada pagelaran wayang itu seorang dalang. Dadi apa-apa kudu lewat dalang. Terus sapa ya Pak Barok kok. Pak Barok ngoprawuh. Lho rawuh nembe. Nika ndapuk operator, ndapuk lighting, ndapuk anu peniti, gamelan, Pak Barok. Masalah. Sedaya niki sing munggah ngekak terap niki sinten nek mboten Pak Barok. Penonton ora roh Pak Barok ki sapa? Niku lho anu bapakipun Pak Dalang ingkang kopiahan lha niku sing bagus piyambak niku. Wedeh. Alah to, Pak Dewi. Bapakku dikudang lho Mas aku. Mbak Mary. Dalem Pak. Abit pandemik niku kula dereng panggih kalian Pak Barok niku. Padatan nggih jagongan ning menawi jagongan dateng Astabrata niku sok-sok menawi wangsul niku kula mboten saged tilem. Oh, kok mboten saged tilem, Pak? Lah napa kopine beyuh asli ya? Kopi asli, gilingan asli Pak nika. Nggih. Nggih, heeh. Mengke anu dipun TF mawon nggih. Oh nggih TF mawon, dilebetaken riyen mawon. Lakut dipun lagi. Pak. Lah Pak kula guyon. Pak. Lah mengke kula matur kalih Pak Agus Harsono. Nggih, Pak Lurah. Nggih, mboten kersa Pak, ngoten mawon. Nggih. Pak, kula lepun nyuwun mboten disukaken lho nggih. Seksine kathah lho niki. Lah monggo. Weh. Iso disaut itu. Mau aku dilok-lokke jari ora bakul mik, ora bakul dekne kok yo. Gayane nggih ngoten. Pripun Pak Puji? Komentar malam ini bagaimana Pak? Luar biasa kados pundi? Alhamdulillah menika panitia so Bapak Kepala Desa Sombron Pak Agus Harsono remen sanget. Alhamdulillah. Perangkat desa nggih remen sanget. Alhamdulillah. Nggih. Niku sinten mawon sing rawuh Pak undangan niki? Alhamdulillah Bapak Babin Kamtipmas Pak Marno girawuh. Pak Marno. Nika priyantunipun kang wonten pojok wingking celakipun pager. Pak polisi lajeng Pak Babinsa ugi rawuh ingkang ngagem doreng. Nggih.
Komplit menika. Wah, alhamdulillah. Lajeng Pak Kepala Desa ugi Pak Toipur rawuh, Pak Ketua BPD nggih rawuh. Oh, nggih. Alhamdulillah. Matur nuwun sampun dipun berkahi, sampun rawuh. Sedaya rawuh sedaya nggih. Nggih, alhamdulillah. Menika panjenengan kapatos dados perwakilan Sombron. Nggih. Wonten request napa badhe duet kalian menika pujaan hati panjenengan. Duangu kula mboten panggih kalian Mbak Mary niki. Jaman kula tasik sekolah. Ya sekolah ta? SLB, Mas. Aku kan bertanya. Oh, zaman sekolah niku pun kepanggih oleh Pak Puji. Nggih. Sampun. Zaman niki nggih kalih Pak Biso, nggih kalih Pak Pianto. Sugeng rawuh Pak Biso. Pak Senior kula. Nggih. MC tadi sore campur sari. Oh, kalau wau. Nggih, pun MC wayeng wau. Kalau wau. Nggih, MC niku nak modal cangkem. Nggih. Nggih. Nika Pak Biso Warno. Sugeng dalu Pak Biso. Nggih. Niki kula lak wisuda MC mboten enten Pak Biso ngoten. Biasane Pak Puji tak sumbang tari saiki belas. Monggo niki sudah lama tidak bertemu dengan Yumeri, kangen to katane. Napa? Nih. Jenengan ngendikan niku kalih lare-lare sing niki sing bagus-bagus. Bagus. Pacarku tapi gak melu. Pacarmu sapa? Alpan. Lah, tak tokne pisan. Saman kok kewejam to, Mas? Ya sering izin kok ya leren sawetara. Oh, ngoten. Napa Pak lagunipun, Pak? Mendem wedokan. Bae, ya ini wis mendem lho yu. Ya ini wis mendem. Kula nginome Ndik kala winginane nika. Sampai sakniki. Nggih. Mendem wedokan mendem Yumeri. Oke, gamelan. Iki ya arep duet iki ketoke. Wong gak njaluk sego. Rio. Monggo mendem wedokan. Gamelan terus musik yuk. Heeh, mendem wedokan. Sing semangat. Ya, mangga dadekke celorot yuk. Kula biasa bengok ora kongen bengok lho. Gak konfirmasi. Piye. Bengok dhisik no. Mbak Oh, ngono. Ngono kae lho. Oh, ya. Urung latihan karo Pak Puji ya. Lah Arya lho latihane di SMP 3 sing latih aku. Kabeh ki nandur ngunduh. Lho, kok ngono, Mbak? Lah ndek wau wonten titipan gak ndang diwehno ya iki ya. Saku. Ya bengak saya. Sak pinten. Kok ganti kono? Yo. Oke, Pak Puji. Ya. Yuk. Mbak Kayak wong adan. Ya. Takmir masjid. Yo ya. Mbak. Dalem piye? Mbak. Piye le ana apa? Mik, Mbak. Piye? Urung-urung kok njaluk mie lho. Biasa bar dolan kesel mengge-mengge. Nyuwun mie. Aqua Mas. Aqua niku utuh mawon. Mboten napa-napa nggih kula joli nggih aqua nyuwun mie kok amit ya. Iki ngelak-ngelak. Duk kuwi to. Sampeyan kesel lho. Bar dolan mie to. Mie, di mie. Mimi, ngene mimik dhewe wis gedhe no kok. Nyapa kok saiki ya neh to le, gak oleh ngono kuwi. Air putih itu bagus untuk kesehatan. Mbokku ki dhisik sekolah di SLB tenan. Dijaluki mik kok dikeki mik banyu tenan. Lah iya ta lho sampean nyuwun apa? Ini sehat ini, ayo minum dulu. Damel nelesi gorokan. Mang jere mie yo mimik sik to. Sing konsisten to dadi bocah iki mimik sik. Wah. Sing akeh gak oleh ngono ki omong sathik ki. Kok Wengke mudhun nguyah-nguyuh ae wengke. Mimik sik kok iso.
Ajur kok kae. Aku kok ndem, Mbak. Ya banyu putih kok. Kok banyu putih to? Tak kira banyu aku ndem aku. Anteme apik. Yuk. Aku njaluk dikawinke. Walah. Wis kaya Saga Buana misal. Ya. Kok Sandio piye to? Saga Buana kok Sandio. Aku iki duet ning Astabrata lagi ping pindho iki lho, Mas. Yang satu ke mana? SMP 3. Oh, itu dalang satunya. Dalang sijine. Kakak toh kakak. Kakak. Oh, kakak. Iya, kakak ya. Ya, yuk. Karo sapa Tole lo ya, aja diwalik. Wis ben, ambruk kagum iki wis ben iku. Nuwun sewu para sedherek sedaya. Nggih. Monggo menawi badhe ngersakaken mbok kula. Apa enak anak nawakne mboke Mbokku sing iki tak tawak-tawakke lah, mbokku sing asli ya ora. Bojo talek aku tuh setia pada satu laki-laki. Heeh. Iya. Yuk. Sing penting ana nyawane. Sing penting enek nyawane. Sapi ya gelem gak apa-apa. Sapi ra apa-apa. Monggo apa panutan. Iya dalem rabine gampang paling penting duwe gawean. Aduh siyo penting kawinan. Asik. Aku iki mbok wis mendem wedoan. Asik. Aku sing ora bisa turu. Oke. Awan bengi pengen ketemu. Ora gampang wong bojoan kudu bisa golek sandang pangan. Oleh apa ora? Yen ngono nuruti mendemu apa bojomu kok pakani watu. Yen mengkono mbok Asik. tak nyambut gawe. Ya. Golek duit. Simbo aku wis gedhe. Ana prawat coba takokno. Dole katane abang dicampuri klopo paretan. Iya dole rabine gampang paling penting duwe gawean. Aduh simbok mending kawinan. Aku iki mbok wis mendem wis doan. Aku simbok ora bisa turu. Awan bengi pengen ketemu. Ora gampang kudu bisa golek sandang pangan. Oleh apa ora? Yen menuruti mendemu apa bojomu kok pakani watu. Yen mengkono mbok Asik. aku tak nyambut gawe. Oh, enak. Golek duit kanggo nikahan. Iya dole
Gus Arsono matur suwun sanget. Oh nggih, matur nuwun. nggih sami-sami kula nggih matur nuwun sampun Mugi kanthi wilujengan bersih desa menika sedaya warga masyarakat Desa Sombron ya kalih sing beda dari ing Sambikala. Siap. Kalian titip kalian Kang Romo nggih. Nomor HP kula tetep ingkang rumiyin. Oh nggih, siap. Menawi syukuran apa anu nggih nomor kula ngriyin. Siap. Ken apa kok ken hubungi jenengan? Nah, lho. Anu bagian resik-resik. Oh niku pun saged piyambak Pak Barok resik-resik le ditandangi dhewe. Pak Barok. Nginjing-nginjing niku kondure keri dhewe. Niki resik. Resik-resik. Karepku ki tak kon ninggal kene sesuk tak resikane dhewe. Oh, ngaten. Matur nuwun Matur sedaya. suwun, Pak Puji niki akuane kentun. Oh iya. Akuane sapa? Monggo. Nggih. Wau sampun anu to. Wau sampun diparingi. Nggih sampun to. Oh, sampun ya. Makane terus diklerekno bocah-bocah mung saleh randang diwewehi. Oh iya. Matur suwun. Nggih, legah riyin Mbak Mary.